iring ulun kaporpore sangamur pengerat mring sahanan ingkang mring kanan siang tasih mawe boga kang sawega sering telahan nyawang kanan mamuju henwang awit namastu purma sidhem om awit namastu silat mringbang jagat karana sirang tun kawisane bisana sono sinambung nang ing pestu maksih wastanda nambah buddha jinandur tutur katulur tulat prorate baratya winur setong upama prameng niskara karanta dya tumiying jaman purwa mangja tekap wasane brutaureng ing pralambang matumbo-tumbo marmo panggung panggung sang Purwengkata sing kebyar tematining Bayang Purwa purwakane kondo nari tuting basa dengan kurung musura sine narasaya karaos mulan saruwang rasa wani muruhing diri rasa rumangsa rumangsan dilek jalma kilukatsa jarang sang cancali tolo bejeng wis gemelar jroning pagelaran ya Gusti Dadi aming sani pagelaran inggih Purwa Surya Candra Darum yang karep kawis kena putra dikamu sesari ratu angitri bawono perwategeng nduk sina gilir kepati teman dadi pitanganing dina sasi warsi windu kang sarlabat petunggulan pangkartu mangkarku isine rambut kaya jamating krembyah dadi padeku kutu alang katogo Burana yang grondo dadi brana tanpa wicalan padang terawan sinar Sang Hyang Retnawi ingkang ngarsa merbawani jagat mungguh jagat wetan mungguh mungguh kalikan mungkara bang meranganga lamun kayak saya dilat-dilato bumi saya tahu sebelum Sang Hyang arep kartosa blakanan guru bangis pujenar kaperbawan sinar Sang Hyang Basanta tarung tu katon ijo ruyu-ruyu panggung gunung ingkang biru moyo-moyo pucing gunung itu melan gedanu kasil ing Praban sono lenggat lenggut nganti kaya gunung Mangkuca mega tantang wis tangu soleng kawula dase dina arsa apa ya buka garap Tegal Sawahi anglu silur tanpa pedoti sampai sesendonan sesendenan mikul karo ngene anggiring raja kayane samono pirembagan Samara Wangi Sang Hyang Arkasa tangsa inggil wis katon melus lan jagat dening keplapapan kidule Tanggulon sinaring jagat kang sang Buyodara Betijur Bekukuwung
Paredatan wonten ingkang amadani kekunging praja negari Ngastina. Tarunaka semanten praja negari Ngastina dumasake pulo-pulo bebanjaran sinasapan kaya benawi tinabi umbah samudra binang langut kang tanpa pakut. Pegating maninggal kapantuk urunding Cakrawala. Wane-wane Cakra wis sawane kedeping jorang corong kedepung gosirung. Kinarya sesuing peksi lawet lan sarang burung. Wonten ugi pasisiran tersasana jembar kebeganing pasir gumelar garis pinggir. Tanem turu nyuruh karang kitri roy-roy ron kelopo bumi subur pasidan mawur sadengat pinandur pangkartu mangkar kawurian dadi gunung-gunung bebanjana karang sang langgen lenggak-lenggok lambat yen meja saking sendang-sendang bening tirtane wiline pinara para playune tanampi waduk binentung-bentung kinarya eline sawah yang pategalaring loro kesmo pokal pangurutane bosan tonton bumi sanjeng kanggang selo sedaya tinanura kang para kabipati dan silang gelar pasapinan jaya rumesari kang pinangka pratiwi patugal kepulujeng kang angkrembu godhongan yambit wae ngati kaya manglung-manglung bidanti polo kependhem polo kesimpar polo kemantung sadutan kujiwa cinawi dukulan kemawek sarasaning diri ingon-ingon aja kaya dewen sansaya ngrembug lamun siang ngaglaring bangunan lamun manci sarep sore samya mulih marang kandhangi dewi-dewi datan ana jane kandhang Winanjing Palang lapet tembé saking tindak Durjana Cuti samya sayog saka kaptyang karo mring nusa bangsa duwe negari Ngastina ya negari Gajahaya Wono ngimbangi gunung anggur samrel lestari lan tumuron ratu merah satu dadi guru-guru kaning lingkungan langkung-langkung lamun to pinaliti sampun-sampun ing sesanggeman sampun tebel saking tindasan sinan saya foto winodananing mumaji namatan daya dinayan sewiji-wiji mapan sejati ning jajiban kang pinuji temah mawujud manunggaling cipta rasa karo sambabar karya kenging binasaken negari Ngastina Kusuma kimanjing marang jaman Kucana Panjang punjung pasir pawuger Lojinawi kemari pakarta tata raharja dasar guru kang gendhong bori padhang jagati dhuwur kungsi turta atukun jarane turta kasusuring manca praja lah sedaya wau ingkang asta pusaran kadil bangsa negari Ngastina menang Rudenu Capadasa ramani sang nata dasa 10 nama wis mestani jejuluk sang nata Prabu Duryudana ya sang Prabu Kurupati ya sang Prabu Jaka Pitana ya sang nata Prabu Jaya Pitana ya sang Kurawa Indra ya sang Dastaratmaja ya sang Tri Pamangsah ya sang Gendari Suta nalindurengga lenggah wonten sak madaning dampar Jana Sempik babon permadani sinasapan lisa wangi jepat kesuri gondhare ambabaran dumugi sanjawining pasewakan tatan mantra-mantra sepati Bathara kaya dewaning kasugihan Sang Hyang Bathara kuwi wangi Jawanta binayang bayi sanjane murab surab sari kamis tinggal pepandir sagung sambo sewewo daya romping samudra daratan tatan kanton piswanipun sang anung-anung tetungguling praja negari Ngastina miwah sang jaring para kadang ingkang sampun ketinggal sowan panengga menika pepati negari Ngastina satring plasa senar anengge sang Rekyana Pati Harya Sengkuni ya sang Harya Suman ya sang Raden Trigantalpati semambung pisawanira rawuhipun pujangga nujung negari Ngastina pandhita ing saka lima sang tampa Begawan Durna ya sang Resi Kumbayana ya sang Bharatwaja putra datan kantun ugi rawuhipun Senopati negari Ngastina nata ngawangga sang Prabu Karna Basesena ya sang Surya putra ya sang Suryatmaja nata ngawangga marang pilenggahipun Pangeran Pati negari Ngastina sadaya daya tinalang anengge sang Raden Arya Kartamarma paring mangke tidhem ramadaning pasewakan sanjung para nayaka samya gandeng pasisiran jejal ya rapet popot bibit prasasat tupan dagul datan peselo lampun sakathing para sipa jaya mludak gendera rontek umbul-umbul kangge terang ngendani yen wonten bangsa labuh payu megar mendhi jamur barat bangsa rendheng tumbeng ngrangapu jati ngaran mangsa katiga para duwit kal didhem jinem madaring pasewakan negari Ngastina
Datan-datan gudunganing kengobas samirna datal mampakapi arsa mung swaraning pratungga miwah panggih baranggono sikur murmani pangandikan Jatuh kembang Dewi Jermantika Sang Prabu turu-turu kenggen kababaring lisan mas murok ning langit Sritenon ning pasir
Busana maneka warna Pak Puspitengu Dyono Yang Pancra Sarwarukma Rengging manik loro Narawata Obro prabanyo kang sumirat kenyaring teca laliwarat lerki laci siring adet Wimbo kekondom Katiupeng maruta mando saparan mangambet ungas
Diwangsung pono mangadili duwi ana sasmin tanding senjakan wasisaning Bathara paman Mati Arya Sengguni ayo dadi aku kaget penglurusi paman Mati Arya Sengguni dene sira ingsun wijana ngersaning manira pekenira paman Mati Arya Sengguni Arya Suman kawula nun inggih anak Prabu sakalangkung kaget penggalipun ingkang bapa ing kematian ing Jawi sanget kuwatos sing manah bebasan pindharun salomba pinanjering alun-alun kumiter caruk maras nanging sareng wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan sinuwun diwajis sembahan kula pengayoman kula ing Madyapada prapting delahan anak Prabu Jaka Pitana kepareng kula sumadong dawuh pangandika paduka nggih anak Prabu Jaka Pitana anak Prabu Duryudana kawula nun inggih paman Mati Arya Sengguni iki kanthi paranipun sira ingsun percaya minangka dadi batal wakil ingsun pranata tata kiting kaprajan negari Ngastina para diage aturna kelawan panjenengan ingsun samendang ujara nganti kang karempin paman Mati Arya Sengguni kawula nun inggih nggih menawi paduka ndang ubam tata kiting kaprajan saestu sadotan badhe anguci wani para kawula samya sayek saeka kapti akarya luhuring nusa bangsa duwin negari ing Astinapura mendhaipun para prajurit saha para sata Kurawa ingkang boten kendhat anggen tansah gegladen ulah kredane perang sawanci-wanci praja paduka katempuh ing marang muka tartentu boten badhe anggepok unsa paduka anak Prabu Jaka Pitana nggih anak Prabu Duryudana ingkang bapa ing kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna nggih anak Prabu Jaka Pitana kawula nun inggih jangkep kang dadi aturira kawi bombong penggalih ingsun ora liwat pakar ingkang utama tindakna selawase urip paman Mati Arya Sengguni kawula nun inggih namung dereng lansak sampunipun kepareng ngambuk kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk saandhap padha paduka anak Prabu Jaka Pitana nggih anak Prabu Duryudana paman Arya inggih kula tampi dawuh sami-sami boten langkung kaskecan lenggah paduka paman Mati Arya Sengguni anggen rawuh prapta wonten praja negari Ngastina dinten sakmenika paman Arya inggih nggih sampun boten ngrang prayogi bisawanipun ingkang bapa ing kepatihan dinten sakmenika anak Prabu kawula nun inggih Pupu Brabandurna nun manggi Pupu Braban sarau paduka Pupu Brabanduring Sukalima ingkang putra Duryudana ngaturaken asung pasegan Monokrambi saha mugi tansah manggi wilujeng rawuh paduka Pupu Brabandurna wonten praja negari Ngastina Pupu Braban Sukalima. Wah, astaga swala sila bertapa sumaranti hawala. Gamana kula gopre kantil bututing selikur. Kula naknan nggih, kula naknan. Kepareng paduka miji dhumateng piswanipun ingkang bapa ing Sukalima. Wah, dinten sak menika wilujeng piswanipun ingkang bapa ing Sukalima. Mboten manggalangan setunggal punapa. Pasegat Monokrami tuwin Pambagya Raja sampun ingkang bapa tampi akarya bombong raos menggalih. Boten langkung ingkang bapa ing Sukalima ngaturaken salam taklim kula mugi kunjuk ngarsa paduka anak Prabu Jaka Pitana nggih anak Prabu Duryudana sampun kula tampi akarya bombong raos menggalih boten langkung kaskecan lenggah paduka Pupu Brabandurna ing Sukalima dinten sakmenika Pupu Braban sampun boten kirang prayogi bisawanipun ingkang bapa ing Sukalima dinten sakmenika nggih wonten praja negari Ngastina anak Prabu Duryudana Rama dene Kakang Prabu Karna Basusena ing Ngawangga sarau paduka ingkang rayi ngaturaken pasegan Monokrami Pambagya Raharja mugi tansah kunjung ngarsa paduka Kakang Prabu Karna Basusena ing Ngawangga Kakang Prabu Karna jagat pangestu ora wayah loro jagat Yayi sakalangkung paduka Yayi Prabu Jaka Pitana amiji dumateng pisawanipun ingkang raka ing Ngawangga dinten sakmenika kepareng wilujeng pisawanipun ingkang raka ing Ngawangga wonten praja negari Ngastina pasegan Monokrami tuwin Pambagya Raharja sampun ingkang raka tambi akarya bombong tias penggalipun ingkang raka ing Ngawangga
Mboten langkung kula ngaturaken salam taklim kula mugi tansah kunjuk ngarsa paduka Yayi Prabu Jaka Pitana, Yayi Prabu Duryudana. Kakang Prabu Karna. Sampun kula tambyaken bumbung rasa menggali boten langkung kaskecana lenggah paduka wonten praja negari Ngastina, Kakang Prabu. Kawula nuk nggih. Sampun boten ngrang prayogi pisawanipun ingkang raka ing ngawangga dinten sakmenika Yayi Prabu Duryudana. Apa diri Dimas Kartomarma ing toya tinalak padha kanthi raja sapraptanira Dimas Kartomarma baunuk niki nunamin pasang Kalimantabi Drepina ngiloduni dumawang tawang tuwang Koko Prabu kepareng paduka sang sinuwun miji dumateng pisawanipun ingkang Abdi Kartomarma dinten sakmenika pareng wilujeng pisawan kula mboten manggalangan setunggal punapa kepareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunju sandhap padha paduka Kanjeng Koko Prabu Duryudana. Koko Prabu Ngastina sembahan kula sinuwun diwaji sembahan kula sinuwun baunuk niki. Yo Dimas Kartomarma ngaturke bekti kelawan pun Kakang. Ora lan pengesunipun Kakang bae tampanana Yayi. Sampun kawula pun diantosna jimat maribi dayana ing kasantosan. Ora liwat prayoga nonggon mulungguh sartane padha tatane basaring Purwadya punika padha gantung sibuk. Aja ora kanthi kang padha saur manuk jenenge isa nedya mbabarake tuwin panembromo wigatining pasewakan Dimas Kartomarma. Baunuk niki. Prawing sampun paduka dawuh tartemtu kula boten badhe suwala. Kula sendika mangestu padha dawuh padukan Joko Prabu. Baunuk niki. Kula nuwun sewu nggih anak Prabu. Dinten sakmenika damel kaget Sang Jawara pinisepuh miyah para nayaka Punggawa wonten praja negari Ngastina. Teka dinten sakmenika paduka anak Prabu Duryudana ngawontenaken pasewakan agung ingkang benten kelawan adat ingkang sampun kalampah. Awi anak Prabu kula aturi paring dawuh wonten wigatos menapa ngantos ing sakmangke nglempaken Sang Jawara pinisepuh kalebet ingkang bapa ing kepatihan. Kepareng ingkang bapa nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda tama paduka anak Prabu Jaka Pitana menawi kepareng tumenten kawedharengan kathah nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana awiye kula kanthi kula dherekaken manjing wonten sakelenging kedhatonapan catur netra kelawan ingkang bapa ing suka ingkang bapa ing kepatihan nggih anak Prabu. Oh nuwun sewu anak Prabu. Nuwun sewu dinten sakmenika paduka wontenaken pasewakan ingkang bene keladaran sampun. Jernyatanipun dinten sakmenika adat saben anak Prabu Jaka Pitana menika ngawontenaken pasewakan menika wayah siang utawi sabibaripun tabuh 12. Nanging nuwun sewu menika enjang sanget anak Prabu. Menika estu tabuh 8 jika sampun ngawontenaken pasewakan. Monggo laturi paring dawuh ten supados ingkang mangke sampun ngantos damel bingungipun sangya para kawula. Ing atasipun wanci menika wanci nyambut gawe. Wanci menika wancine para kawula praja negari Ngastina menika pados pakaryan pangupon jiwa. Mekaten anak Prabu kumareng kula sumadong dawuh. Nggih, Yayi iki marang kula ugi sumadong dawuh. Kaget sotaning penggalipun ingkang raka ing ngawangga. Dupi kula tampi timbalan paduka Yayi Prabu. Kula kinen sowan wonten praja negari Ngastina wonten menapa Yayi? Jagat dewa tu jagat pangestu Paman Darya wonten paring dawuh nggih Bapa Mandurna. Kula wonten dawuh. Kakang Prabu Karna kula nuk nggih. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Duryudana Tadhawatana teka dinten sakmenika kula ngawontenaken pasewakan ingkang bene kelawan adat ingkang sampun kelampah. Paman Darya ingkang badhe kula aturaken ingkang badhe kula rembang samadyaning pasewakan menika saestu kula namung kepingin damel serana supados kula saged nyumurupi kadang kula para Pandhawa enggalo sirna ngatang-atang dados bathang sukmane dicemplungake ning neraka jahanam sampun marambah makaping-kaping mboten namung kaping setunggal kalih menawa dene 3 para Kurawa sampun damel karti sampeka kagem nyerenaken para Pandhawa wonten dinten sakmenika dugi wekdal sapriki gagar wigatatan Ratu Karya kula menika bingung merga ingkang kula antu-antu kula iso ngerteni ndase kadang kula para Pandhawa 5 gumlundhung teng arepe Prabu Duryudana menika kula ngarawuhaken para pujangga pinisepuh praja negari Ngastina kula amung badhe nyuwun iku pertikel
kados pundi sarana anggen kula badhe mejahi para Pandhawa, Pamandarya, Bapa Pramadura menapa diri Kakang Prabu karo Basusena Ngawangga lan sedaya kemawon ingkang rawuh wonten mriki. Anjreng Kang Puspita kasilering samirana mri sekar kadhong ngas kandhanya maweh raras wernaning driya nyawa-nyawa jimat sesembahan kula nggih anak Prabu kula nyuwun mangapunten kaget penggalih kula sareng paduka anak Prabu Jaka Pitana paring dawuh bilih dinten sakmenika jengandika kepengin damel surana kareti sampeka kagem mejahi dhumateng pun para Pandhawa kula nuwun sewu lunggil Kurawa menika kirangipun menapa to cobi kula tak nyuwun mriksa anggenipun damel karti sampeka kepengin mejahi dhumateng pun para Pandhawa menika menawi dipun netang sampun ping pinten kemawon cobi mangetang ping pinten mawon syarat sarana karti sampeka kagem mejahi dhumateng pun para Pandhawa dugi sepriki gagar wigar datan antuk karya nggih jengandika mesti kemawon ngemuti duk nalika lelampahan bale sigala-gala menika nalikanipun Pandhawa tesih lare kemawon didayane ora jamak-jamak ning atase Pandhawa mapan wonten sak lebeting bale sigala-gala tumuli bale sigala-gala dipun besmi dipun nobong dening para sata Kurawa wekasaning sak mangke kula manggihaken rongkongan menungsa cacahipun 6 jebul tinemunipun rongkongan menungsa kala wau menika sanes kok para Pandhawa nanging kula piyambak ugi boten mangertosi menika sejatosipun rongkonganipun sinten ingkang kaping kalih nalikanipun jengandika anak Prabu Jaka Pitana kepingin ngloropaken pun Bratasena supados babat wana marta nalika semanten dipun dawuhi dening Ingkang Rama inggih menika pun sinuwun Prabu Dastarastra nalika semanten dipun dawuhi supados babat wana marta kirangipun menapa kula jengandika miwah para kadang sata Kurawa
ngreka daya julung tungkul dumateng pun Bratasena dipun krenah patine supaya boten slamet wonten sakmadaning alas wana Marta. Malah ing sakmangke para Pandhawa angsal triman nugraha saking para Jawata arupi negari Ngamarta. Cobi tomang penggalih. Kula aturi menggalih. Pandhawa menika marambah makaping-kaping pendak-pendak arep diloropke mesti ana wae sing ngayomi mbuh menika dewa mbuh menika titah mesti kemawon para Pandhawa menika menawi dipun damel angel dalane malah kadang malah sok kepenak uripe. Dewate wonten dawuh Kakang. Nuwun sewu ta, nuwun sewu. Menawi sing ngandika paring dawuh kados mekaten menawi bilih pendak-pendak Pandhawa dipun loropaken malah entuk kanugrahan. Mriku nuwun sewu. Sing ngandika kedah emut. Emut dumateng perkawis menapa? Wonten tetembungan orang susah dimudahkan jalannya. Menika. Endi ana to Kang wong wis rekoso uripe malah gampang kepiye to? Mengke riyen Pandhawa mriku ateges. Cobi to dipun tingali melih, dipun tingali melih. Niki mboten kateges kula mriku banding-bandingke antarane Kurawa kalian Pandhawa mboten kateges kula mriku mboten terus kula lan kula langkung terus kalian para Pandhawa niku babare pisan mboten. Nanging cobi mangsawang. Seka awak bodi kemawon. Kurawa niku wong-wongane lemu-lemu. Niku mertandake wong sing doyan mangan. Cobi mang penggalih. Nggih. Kurawa niku wonge lemu-lemu. Mertandake wong sing doyan mangan, sing digedhek-gedheke ming aluamah. Niku. Pendak-pendak ana acara sing digolek ming sega. Lawuh. Lha nuwun sewu, nek kula ngarani Kurawa niku tim Sukaneda niku nggih mboten kleru. Teges Kurawa awake lemu-lemu niku kokean mangan. Wong nek kokean mangan kuwi kurang prihatine. Ngaten Kakang nggih. Lajeng para Pandhawa menika awake cungkring-cungkring. Pandhawa menika awake ceking-ceking. Pandhawa menika awake gering-gering, awake kuru-kuru, mboten enten sing lemu. Werkudara awake gedene semana nika mboten lemu ning nika otot. Merga Werkudara sering protein. Niku napa? Kok sik ora wae. Pandhawa niku awake kuru-kuru, merga Pandhawa niku doyan le prihatin. Ora kok doyan mangan ning doyan prihatin. Merga Pandhawa menika kerep nglakoni poso. Pandhawa menika kerep nglakoni siam. Duka menika siam Ramadan utawi Senin Kamis kula piyambak mboten mangertosi. Ingkang bahkan Pandhawa menika demen nglakoni prihatin. Ora kok demenan ki ora. Ngawur senengane ora. Menika nek dipun tonton. Nek dipun tingali kanthi kasat netra perbandinganipun antawisipun Kurawa lan Pandhawa menika kados mekaten menika. Mila nuwun sewu, Kurawa niku nek arep ngrenah patine Pandhawa niku kedah ginake akal. Ampun mung ginake akal. Samane niku lho. Kedah dipetung langkung rumiyin. Pandhawa niku iso kados ngaten merga nika sing dekenge nika gaib. Gaib dekengan pusat. Menika ingkang dekenge dhumateng para Pandhawa ingkang ngayomi dhumateng para Pandhawa menika sanes kok titah nanging dewa Jawata. Gusti Kakang Jagatku tansah ngayomi dhumateng pun para Pandhawa. Lah nek Kurawa arep krenah patine Pandhawa ya kudu nggunakake srana sing sak babak sak traju kalian seranganipun para Pandhawa kelampah priatos. Mekaten ha nggih. Mekaten anak Prabu, mekaten. Nanging sanes mriku ingkang kula antu-antu pangandika Paduka Bambandurna. Lajeng menapa? Wonten mriki menika kula kepingin mangertosi karingkianipun para Pandhawa. Oh, gampang, gampil. Karingkianipun para Pandhawa menika kula nyekel kabeh. Cah lima niku kula cekel kabeh. Loro-loro ngiwon-ngiwon. Niku. Karingkiane Pandhawa nek ngandika kepengin mangertosi. Pandhawa niku keringkiane napa? Saking Puntadewa. Dun nalikanipun pendadaran drog. Pendadaran siswa kalima. Pandhawa mriku sajake arep kalah, ning tembe mburine menang. Lah Pandhawa menang niku mung merga wong siji, nggih menika pun Bratasena. Lah Kurawa menang niku merga wong akeh. Kurawa niku 100 maju bareng. Cobi to. Niku rak mboten adil. Nggih.
Nuwun sewu, keringkianipun Puntadewa menika Puntadewa menika ratu sing gedhe putih. Teges ratu gedhe putih menika ikhlas lila lahir batin. Nampa dumateng sedaya lelampahan gesangipun. Puntadewa menika waton kagem sarana kabagyaning tiyang sanes. Nyawa men diwenehke. Waton damel bagyaning tiyang sanes. Aja kok nyawa, bojowe dinehke. Mekaten. Nggih, merga kula wis tau njaluk. Lajeng dinehke ning pun merga kula wis kebacut tresna kalih jaran. Malah mirang-mirangke awake dhewe lho. Ngene kok. Rampun mboten napa-napa, mboten napa-napa. Kringkiane Puntadewa niku, kringkiane Puntadewa niku. Estu Puntadewa mriku pancen leres. Pancen Puntadewa mriku ratu sing gedhe putih. Ratu ingkang tetekan Trisuci paling budi rahayu. Ternyatanipun ikhlas nampa sedaya kabeh lampahipun punika dipun tampi srana ikhlas lahir lan batin. Denipun Puntadewa. Nggih. Mila nek ajeng renapatine Puntadewa dipateni tecek modar. Jabut stop kontake pun mati Puntadewa niku. Mekaten nggih. Lajeng karingyanipun kadang kula pun Werkudara. Karingyanipun Werkudara sabar. Sabar. Iki mau ana barang liwat. Sampeyan kok ya ngerti-ngertine. Mbok pendhita lantip e dewate. Nggih. Ngerti kula lanten barang liwat. Nggih. Putih-putih. Nggih. Napa niku? Upa. Werkudara menika keringkianipun dlogak-dlogok bocahe. Werkudara dikon ngalor, mesti mangkat ngalor. Werkudara dikon mangkat ngidul, mangkat ngidul. Werkudara kan bunuh diri, kirangan gelem menapa mboten. Sing andika mriku kados pundi? Ketikanipun Werkudara menika manutan nek dikongkon. Pancen bener Werkudara menika manutan larinipun. Murid kula Werkudara menika manutan. Nek dilorope nggih mesti kemawon purun nyemplung wonten segara. Werkudara kowe nyemplung ning segara. Mengke kajengipun dipangan dening buron toya, buron banyu, iwak-iwak gedhe, paus, hiu. Lan sami turutipun, wader, nila, lele. Iwak tongkol. Niku Werkudara keringane wonten mriku niku. Nggih. Nanging nuwun sewu menawi Werkudara dipun loropaken menika mboten wonten ingkang saged ngawonaken dumateng pun Werkudara. Ateges Werkudara mboten gadhahi keringkian. Padha wae sampean dagik-dagik muni Werkudara bocahe manutan kok malah ngomong nek ora ana keringkiane. Lah Werkudara niku digdaya padake ra. Lajeng kadang kula Arjuna keringkianipun menapa? Oh, Arjuna niku keringkiane ming sunggal, wedokan pun niku wedokan. Niku Tiyang putri. nggih, wanita. Nggih. Arjuna niku pendak-pendak lunga saking negara Ngamarta. Nek ora tapa ya ming kecandhal wedokan niku. Lah nek arep renapatine Janaka gampang. Dipun padosaken wanita sing wayu. Sing wis pokoke samu barange sae ning duwe penyakit. Wis saya tanggu. Gandeng kelan pun Janaka. Janaka mati saya lemes awake saya kuru. Janaka modar. Mergo penyakit Lion King. Sampeyan neka-neka. Lha niku wis to. Wong lenang niku gonta-ganti wedokan mesti resikone ming niku. Resikone ming niku. Mila aja waton nek arep jajan dewate sampeyan niku. Nggih. Sampeyan niku mun anak sakniki. Nggih. Aja waton teng jaba aja waton. Eling sampeyan pun dioperasi ping pindho sampeyan. Nggih, Kakang Durna nggih. Muti bedah. Ampun ngawur sampeyan. Tuminta sing saterpe mawon dewate. Mengkaten nggih. Nika Nawis ngantika badhe kriyan dumateng pun patinipun para Pandhawa menika estunipun gampil sanget nggih. Nanging ingkang kula aturaken kala wau menawi badhe mejahi dumateng para Pandhawa menika kedang ginakaken akal ampun ngantos ginakaken nakal anak Prabu Duryudana. Sikra-sikra yen permana gansa sikra nglaken tawang sesangga.
mbek marwa sing sangkatri gumulung katri gumulung mangrompak ing wadya Wartakrare kagiri kiri nanggana magaya gelarira wang-wang Dedep tidem prabawaning ratri sasodra manjer kawuryan nalika semanten jaga kaya tugu Sinungkarta tatanmu batatanmu sik legek nganti kaya pratima golek kencana nalika semanten dadi kanyut minangka wardi kanyut minangka warju warju jare wong anginang warju jare wong akeca kasaru dasaring pertala yang asa tangaping purka masiban bono amuk apa tukang dadi darunane ana macan kang bedal saking Keranggeng Dede kacengkeng mandhap saking Wantilan Dede kejawi amung pisawanipun satru ing Jodipati ing tunggul pawenang aliki Sang Raden Ayu Werkudara meyang sanjaring para kawula ingkang sami seba jeluk akarya cingak kang sami ulat kula
Sinongwati Sinongwati jagat kinhari Lumembak ombak ing samudra ae ana ana bale lumut ambrek kanggeng awita denceng-dencengan jagat pangestu ngoro wayah Bathara Jagat Paman Pati Arya Sangguni kula wonten mangandika ing ngadhawuh nggih anak Prabu kaget penggalih kula sinten kula kinten sinten ingkang sowan prapta wonten Praja Negari Ngastina jebul tinemunipun kadang kula adi kula ing Jodipati ing tunggul pawenang pun Werkudara nyawa-nyawa jiman sesemban kula nggih kula aturi andangu dumateng praptanipun Angger Mas Werkudara menika anak Prabu nggih Paman Arya nggih kula aturi anggenggeng langkung sekeca Paman nggih sampun boten kirang prayogi nggih nikan teka nikan sing endi niku kadangipun Kakang Dimas Werkudara padha kanthi prayoga sartane raja sak praptamu Dimas kadangipun Kakang Bratasena Duryudana kakangku selamat tekaku kowe miji sowanku ning Raja Negara Ngastina ora ana alangan swiji apa selamat tekaku aku ngaturke basaku katura tampanen ngersani Duryudana kakangku ya kadangipun Kakang Dimas Werkudara siadi atur basa atur bekti kelawan pun Kakang ora pangestu-pun Kakang Tampanono Yayi tak gegem dadake jimat ora liwat parigan nunggu niri siadi lungguh ning Raja Negara Ngastina ya Duryudana kakangku kaya wis ora kurang kepenak sowanku ning Raja Negara Ngastina iki Duryudana kakangku Angger Werkudara ngaturaken kasugengan rawuhipun Angger Werkudara ngaturaken pambagya raharja nggih Raden Werkudara sekune bapakku selamat tekaku ora ana langan swiji apa-apa pambagya raharja wis tak tampa ora liwat aku ngaturke basaku katura iya sampun kula tampi dawah sami-sami mboten langkung kasekecak ingkang langkung prayogi lenggah sing ngandika Raden Werkudara ya sengkune bapakku kaya wis ora kurang kepenak wah Werkudara wong gedhe wong dawa wah gedhe dhuwur wong gedhe wong dhuwur wong jlonen anakku cah bagus Werkudara Bratasena padha kanthi slamet tekamu ya nggih Werkudara durna bapakku rono langan swiji apa sowanku aku ngaturke basaku katura Tampanono Werkudara tak tampa pangestuku Tampanono ya Werkudara yo tak gegem dadekake jimat wis suwe kowe ra rene ning ndi wis suwe kowe ra prapta ana ing praja utawa ora sowan ning pertapan Sukalima bapakmu kangen aku kangen
Kowe arep njaluk ilmu karo aku, kowe arep njaluk ilmu apa tak paringi? Tak paringi Werkudara. Ya ngaturke panuwun. Prayogana. Wis ora kurang kepenak. Kadangipun Kakang Dimas Werkudara padha kanthi raharja sak praptamu. Ya karena kakangku selamat tekaku ngaturke basaku katuru. Ya Werkudara tak tampa pangestuku tanpa nono Dimas. Tak gegem dadake jimat Dimas Werkudara migati apa sengkan-sengkata tanpa pupuyan sowan tanpa ditimbali dening pun kakang Duryudana kakangku sing gedhe pangapuramu yen to sowanku dina iki ora mbutuhke kelawan Duryudana kakangku nanging sowanku ning praja negara Ngastina iki wektu dina iki aku mbutuhke kelawan pangandikane ya mbutuhke kelawan Durna bapakku ing Sukalima kula kang saka kuwi wektu dina iki aku ora arep matur apa-apa ngersane Duryudana kakangku aku mung kepengin omongan kelawan Durna bapakku apa ya ngono Dimas ya pancen dasar para nyata ngono ya yen pancen kaya mangkono Bapak Mbah Durna kula nuwun sewu Kula wonten timbaling kadhawu nggih kula aturi majeng Dimas Werkudara metaken kelawan sing andika Bapak Mbah Durna apa iki sendika ngestaken dawuh Anak Prabu Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang angat saping tawang susah angin ngenting gone yang kali kangkung beksi miber lole kentas waru kembal manyar-manyar jok ning dukul wana alas-alas tadi wana Werkudara apa Durna bapakku ngendikane Anak Prabu Duryudana kowe mbutuhke kelawan aku ya pancen kaya mangkono apa ana wigati apa Werkudara matura kelawan pun bawa cekak aos wae wektu dina iki negara Ngamarta lagi ora apik anane geger sakjroning negara Ngamarta mergo garwane barep kakangku ya Drupadi Mbak Yuku murca woncat saka praja negara Ngamarta wekasan dadi geger lan dadi pagebluk ana praja negara Ngamarta mula gandeng Durna bapak kuwi pandhita sing lantip pandhita sing sekti lantip panggraita wasis paskita ngesti aku njaluk tulung sawangen golek ana ngendi durunge Drupadi Mbayuku Durna bapakku Kagyatri sangga piranguri nanggul kinempit-kempit dosang retnaning bawana lole gandang blekuduk manyar-manyar ya Werkudara kaget aku kaget bareng nampa aturmu Werkudara lamun Mbak Yumu Drupadi lunga yen to aku mbok keparengake aku telung kedheping paningal wae aku tak nglakoni tapa Mbak Yumu Drupadi ning endi nggone lunga lan syarate apa supaya bisa ketemu mangkono iya wis ngono wae aku tak meningke cipta aku tak tapa telung kedheping paningal wae Werkudara Pansamar pamoring Sukma sinukmaya winaya ing asepi pambukaning warana tarlen
le Werkudara ngene ya, Werkudara ngene. Piye Durna bapakku? Iki aku mau wis nemu Mbak Yu Mudrupati wis ketemu. Ana ngendi mapane Mbak Yu Mudrupati? Mbah, aku dhewe ra weruh. Lah, jarine wis ketemu ana ngendi durunge Mbak Yu Mudrupati? Ngene lho Werkudara, tak sawang nganggo peningal batin. Tak sawang nganggo peningal batin Mbak Yu Mudrupati kaya dene ditutupi pedhot peteng. Dadi bapakmu ora iso ngerti apa-apa. Bapakmu ora iso ngerti apa-apa. Ana ngendi Mbak Yu Mudrupati, lagi karo sapa, lagi ngapa. Pun bapak ora iso ngerteni. Nanging wis kena papane Mbak Yu Mudrupati ana ngendi wis kena ketemu. Wis ketemu Werkudara, wis ketemu. Banjur syaraté opo kanggo nemokke satane supayane Mbak Yu Mudrupati bali ning Prajanegara Ngamarta. Iki mau ngene. Miturut wangsiting para dewa sing tak tampa, iki mau ngene. Dewa ngendikake karo aku. Ya karo pun Bapa, karo bapakmu. Lamun Mbak Yu Mudrupati iso bali ning Praja Ngamarta, paton ditumbali dening sawijining menungsa. Wah, Mbak Yu kudu ditumbali sawijining menungsa ben iso bali ning Prajanegara Ngamarta. Pancen nyata, pancen ngono. Pancen bener ngono Werkudara. Banjur sapa wong sapa sing kudu tak pateni? Apa wong kuwi mau ratu, apa wong kuwi mau satriya, apa wong kuwi mau pendhita? Kage paringa dawuh kelawan aku. Dudu kok ratu, dudu kok satriya, dudu kok pendhita. Nanging wong iki mau ora ana pengaruhe apa-apa tumrap Prajanegara Ngamarta. Ateges wong iki mau mung bakal nyrimpeti lawan lakune para Pandhawa nggone laku Dharma ning bumi Naswajawa ya ing alam donya iki. Wah, sapa Durna bapakku? Werkudara nek aku omong apa kowe ora kaget? Ora. Nek aku omong sing sanyatane umpama kowe takon mateni wong iki mau apa kowe bakal selak? Ora. Aku ora bakal selak. Mergo watake Werkudara dudu kaya ngono, watake Werkudara mono watak satriya. Ora bakal selak yen to wis duweni ujar utawa duweni janji. Bagus. Kuwi wis dadi aturmu lho Werkudara, wis dadi aturmu. Ya. Para paringa dawuh sapa sing kudu tak pateni? Ora liya ya mung Panakawan. Panakawan. Heeh. Panakawan abdi kinasih para Pandhawa, anak ragile Semar Badranaya sing jeneng Bagong Werkudara. Durna bapakku. Piye Werkudara piye? Apa kudu Bagong sing dadi tumbal? Aku mau ora wis omong ta, aku mau ora wis omong. Aku mau ora wis omong, nek kowe tak kandhani apa kowe ora kaget? Kowe muni ora? Nek kowe takon mateni wong iki apa kowe bakal selak? Kowe muni ora bakal selak. Ayo saiki Bagong kudu dipateni. Iso ora iso Bagong kudu dipateni. Nanging Bagong iki gedhe labane tumrap Werkudara. Wah, aku ora sagu, aku wegah. Aku ora iso nek kon mateni Bagong. Werkudara ya wis sakarepmu, Aku mung menehi pilihan karo kowe. Siji, Mbak Yu Mudrupati ora bali ning negara Ngamarta. Negara Ngamarta geger mergo koncatan Mbak Yu Mudrupati wekasan barep kakangmu ya Puntadewa. Bingung pikire, rusak wekasan Prajanegara Ngamarta. Ping pindhone trima kelangan Bagong ning nylametke nyawane wong akeh. Pilih ndi? Wah, ora mung wawe-wawe kowe ayo. Iki seladintene rimbuane gek pikiran Werkudara. Alon sabar.
jagat dewa Bathara. Pripun anak Prabu pripun? Boten kanthi kanyono-nyono jebul kala wau sing atiku namung samudana. Jelas. Durna ki kapan to le ora ngapusi? Durna kapan le ora mblithukke wong? Tak takon Durna kapan le ora ngicuk-icuki wong? Durna kapan le gawe ora wong le ora gawe wong sengsara? Ya sabar wae kok ora senengane kok ya ora. Alon-alon wae ora. Mau jane njaluk banter, ya wis banter wae ora apa-apa banter. Nek banter gelis metu ora apa-apa. Ora apa-apa. Sing diarep-arep ki rak ya kuwi to Kang. Akeh. Banter gelis metu. Suwe angel. Mboten napa-napa pun Dibanterke mawon Dipati. nggih. Jagat dewa Bathara. Paman Harya Wonten dawuh. Gandeng sedaya sampun cetha ing sak pangge badhe damel ringkihipun para Pandhawa menika gampil saking Mejahi. Para Panakawan. Nangge sing atiku saged menggalih kados mekaten. Pun kula nyuwun pamit madal wasilan. Kula badhe mibaraken dumateng sangjaning para kawula ingkang sami seba. Sik to Kang sing didhawuhi kudune aku. Ya sampun. Paman Harya Gandeng sampun purna jejibahan. Wekdal sapunika kula badhe rupian kalian para sata Kurawa. Inggih ngestaken dawuh Buparo kang padha sibu ingsun kundur kedaton. non ngestaken dawuh nggih kemanung nyuwun pamit madal wasilan. Ngati-ati aja kaya bocah cilik. Paman Pati Harya Sengkuni kaya wis ora ana dawuh maneh. Paman purna ngadine pananggilan arusang nutu kundur kedaton saking Jampar Kencana kuwi nampi gambaran Gandeng kandharaken sang jaring para Mbajedi. Panggung ketanggung saka paloro-loro ingkang samyong ambil pacaring Prabon kawis saking Mandura tindanyo Sang Sri Narana lamun kantron saking Mandrawa katingal ubayane